Kahing mungso lan padha kadang wong kene ayu oke sing do ngenteni ya kok nek iki nek keelokan ngatasi alas pulusan sing kondang gawat kaliwat-liwat ana wong ayu iki sapa iku aku ora tau ora Hendro. Niku sinten Gus? Ndoro kula Permadi. Aku dhewe ora ngerti. Takoni. Ya jagat ya dewa ya Bathara. Tejo sulaksana tejane wong anyar katon. Ana wong wadon ing Sulistya ing Warna. Mapan ana tengah alas pulusan kuwi sapa wong ayu yen petangguh marang aku begal Bratajaya ya begal ora wis sapa Raden aku Permadi panengah Pandhawa ya gene ngandhek marang lakuku dina samangku aku sing nguasani ana ing kono mulusan jenengku begal lara ireng kula dina samangku sapa wae kang liwat ana kene kudu ninggal bandane kalung gelang ali-alimu mara gage tinggalen kowe arep begal aku ya pancen kaya mangkono yen arep begal aku aja meneh kok mung kalung gelang ali-ali sak jiwa ragaku aku mara gage gelem tok begal aku ora butuh jiwa ragamu aku mung butuh bandamu kowe gelem begal sak jiwa ragaku apa ora besok ora gelem saiki apa dene yen ngono aku uga dadi begal sing tok karepake dina samangku aku bakal begal jiwa ragamu bandaku begal ning jiwa ragamu tak begal sing tok karepe kowe manuta tak keloni ora
Dia gak konsen. Aduh, Tadi kan boleh minta foto nggak? Enggak, mau kata lagi nggak sih? Minta foto. Mas fotoin mas. Aku gimana foto? Iya iya, aku tak fotoin. Mas fotoin mas. Ya, Mit. Oh iya, ya foto deh. 1, 2, 3. Saya keamanan lu harus 1, 2, 3. keamanan satu. Mit. Yo ngono. 1, 2, 3. Saprit. Bentar. Sik. Masih jeda. Di timer apa ini? Kok jeda? Iki lho. Kok cuma satu tuh mas? Video ini mas, kok nggak ini loh. Mending Dua, gue tadi. mbak, nyilih HP nih sopo ngono kok dikirim. 1, 2, 3. Gak iso iya. Masih mau nyimpen makan, Mbak. Wis, Mbak. Wes mas, wes Kira-kira mas. Siap. Wis akar mlayu. Pemburu. Mobilnya orang pas. Wis. Cek sale no. Oh. Oh. Ayo, lap belakang. Ini kan jalan ini kan mapit. Aman montoran kabeh. Aku sing ning Surabaya iki lho. Iya, siap. Bareng-bareng aja. Iya. Oke, siap. Ganti Stephen. Ganti Stephen dia. Yo, ganti dia. Stephen juga. Gangguan ini gede, gangguan aja ganggu kok. Yo lho. Buak ono yo. Balik apa cepat iki? Oh iya, bukaan. Mbak. Mbak Mbak. Apa ya? Buka tutup. Ini apa yang sekolah? Gaspal. Iya.
Baterai mikir di tak obat di. Orang saya telat kan? Orang saya telat. Ya. Pertama baca kipas.